mabuk ya aja padha gawe cilaka. Golek pondo donya sing lumrah lan aja padha ngoyo. Aja padha melu golek pesugihan yen lantaran setan. Aja padha melu golek pondo donya yen nyembah berhala. Aja mabuk, aja mateni, aja madon, aja ngapusi, aja pengin bojone wong liya. Well, no drug away, jangan narkoba. Well, no steal away, jangan mencuri. Yes, time is money, carilah uang. Pikirkan masa depanmu. Okay, don't forget, okay? Bersujudlah pada Tuhanmu, hormatilah bapak ibumu, kasihilah sesamamu, ikutilah gaya hidupku.